Kok, Lur. Iki wis tekan wong penegara Ndarawati, kok. Kula kinten mboten tebih malih. Sampun meh mepet negari Ndarawati mula kudu sing ati-ati. Niki mangkele leron jan apa niki mangkele? Narak naning tarep-arep nggone leren wae. Wis sore iki. Wis sore. Aku nek yo ora leren-leren iki njur nuke kuwi kan. Wong ket mengko sing diarep leren yo mangan. Nalar ki kebimboyen didawi mlaku gliyak-gliyak. Mapan kebacut nderekake. Ya arep ndereke sing dadi pengarep mono. TKT ki njur ndang rampung gaweane ya. Tenaga wingking niku sing upama iki aku mlaku sampe memangan ya ora oleh. Banget tenan nek dirasake iki udut ora entuk memangan karepe ya ora entuk. Anjur do ngapa? Diampet sikik, Lung, diampet sikik. Ah, jan wis le mlaku nang zona petenge ra jamake sumuke ra. Ayo arep sumuke kaya ngapa kae kebacut sak nderekake. Mbone pancen bilung ra betang ngelih rasa cocok dijak. Awang mboten dijak yen trojol-trojol. Nek jane kaya kula ngejak bilung niku daya kecurut ae. Ya kaya bilung niku ajenge gawean napa niku. Lah iya. Ewa semono karepe niku ajeng tut wuri kula mau nganti kok isin kula dhewe. Nek gambare ngoten ketok jlitas niku. Kaya ijo-ijo nika. Pandangane besus. Ya arep besus kaya ngapa kuwi titikane iki angger arep sandane apik iki angger sandale lili. Kena nek rombongane togok kuwi. Asli. Ha iya. Mongko seragam lili kabeh. Ngarang sing cukup kira-kira nggo nyeblok-nyeblok barang iki rada kuat ngono. Rada kuat pancen dasar iki keset nganggo. Sing apik ya ndadak tuku regane larang, mongko sing duwe duit ki rada ngeman. Ah iya. Ya mung cukup. Sing lili ngono ki ana regane mbane sing jepetan. Nek nggon didelok nggon dhuwur karo nggon tengah karo nggon sandangan sing bebet utawa kathok dawa sing apik kuwi genah nek potongane kok potongan piyayi angger nggon nyandak nggon sandal. Wis kena dititeni. Arep kowe mamerke sandalmu sing anyar kae teguk mergo saka seneng-senenge. Saka ndunduman rasa dadak disetrika. Langsung bingung kan katoke bunder. Nek karep ora ngetokke sandangan anyar. Ayo dibesut sithik apa kepiye sak ora dilepet tindi turu goblok. Sandangan mesti dituru. Men Lung. Atu-atu ilang kipamu. Ogok, Lur. Aku weruh Sencaki, Gok. Sencaki, iya wela ngati-ati. Sing kula kuwatirke Sencaki nek nderekake Sinuwun Ndarawati gek mangke metu mriki. Ah, kudu tak cegat. Aja nganti kersa tekan negara Ngamarta. Sencaki bakal tak petuake, tak tolak suwe bali dan ra manut pitulak rangket tangane.
rangguling satru bawatnya bentar mulat risang suranggong karo mangsa nyoro nanggono bakal pangling sencaki metokake aku. Kok ana ratu ngerti karo aku? Kowe ratu saka ngendi sapa kang dadi jejulungmu? Saka kraton Parang Gupita Sasrambara jeneng. Aduh sangkanmu kumawani manjing ana mlengkon ing kraton Drawati. Tanpa nganggo taliwara bakal lumaku ana ngendi nampa wangsiting Jawata ingkang luwih amarga kegawa saka kanan negaraku kang pinuju nempuh ing bebaya bisa tata titi tentrem yen dilenggahi wong agung Ndarawati. Sencaki aku tuduh ana ngendi lenggahi wong agung Ndarawati bakal tak boyong ana negaraku ora ketan mung sak kedheping peninggal. Sangga pandugaku ora bakal luput ngendikane Koko Prabu iki lakuning telik sandipaya. Yen bakal mboyong Koko Prabu tak ulungake yen iso mutung tanganku. Apa? Sasaking ronanggana gawe gelar ngedekake sayumbara perang Sencaki. Obawam senajan aku ora bakal gigrit nyawang udo dalam waton ora enak kedhepake nak cangking siramu pitik sigar dalam. mungsuh karo Sencaki ora nganti jam-jaman wis mlendong dadane mergo diantem tangane Sencaki. Engko bar perang lereng.
lirina wedhus iki. Ben mongko mengar leren. Aku ki sayah tenan ora. Sembrono kowe iki, Kang. Ayo saya kaya ngapa mal rombongane perang kok. Arep leren. Kono metu kono. Man kecekel sencaki remuk awakmu. Ah, susah tenan ya. Angger ngetutke sing ditutke iki perang wae ngono ki malah. Sing ditutke mono. Ah, perang aku ki arep melu perang e. Lah upamane kowe perangi dasare apa kowe ora dipangkat apa-apa. Melu perang upamane to Gustimu ki lara. Tekaning pati wong dasare ratu cukup apa-apa. Lah ya kuwi nggon biaya kuwi. Nggon peperangane mono padha dile kendel kok. Ning kalah dhuwit. Wah. Dong alih kono. Sing ditutke semaput ora mikirke sing ditutke ngomong wae. Andel ora. Arep mangan sing mau wis mambu. Gak sing perang ora leren-leren. Sing perang mono sing menunggu kuwi. Sencake aja mlaku tak tamani siung kentul pedhot gulung. Tingali saking katebian panjenenganipun Pancakara mengsakayan sinten yen pengakune jenenge Sasrambara ing kono bakal mboyong Koko Prabu miturut seka panggendenge kanggo srana numbali negarane nanging aku duwe pengira yen to iki telik sandipaya kang bakal mangindra jala kacintakane Koko Prabu iki ingkang mongko tak adepake kadigdane warna-warna yen mung aduta sing balung lan ulting kowe tak kira-kira bakal gigrik saka peperangan bareng dhewe nggunakake wisane siung kencana apa aku kudu nyekel gada si kuning wah ampun niku gada pusaka mitra saking ngendikanipun ingkang Raka ingkang dimadhing wonten papangan yen sampun dumugi Titiwanci Bratayuda yen namung mengsah kados mekaten panjenengaken godo iman-iman asmanipun Raden Sintaki lenggah kula tandangane. Mangrempak ing wadya makiri rero nanggana Ronanggana gawe gelar sira wang-wang Sentaki mundur sapa nang ngarepane
Akon karo aku Patih Udawa kuwi sapa Prabu Sasramara. Sencaki kon ketok mrek cangkinge sirahe ora sah celemungan suara. Perlu apa ndelok tanding Yai Sencaki mungsuhmu Patih Udawa. Wah, keparat. Apane karo Sencaki dudu sanak dudu kadang yen ana patine melu kelangan. Rangkep ora gandeng samu aja mlayu. Kuwi. Jaya Dun. Iki ratu kok digdaya temen. Raden Sencaki kelindih juwite aku dhewe ora kuat kuwagan mungsuh karo dhewe. Nganti nggunakake pusaka tak sabet pedang ora tumama. Wah, rada isin aku. Kula sawang saking ketebian ratunipun menika ketok niku bulune niku selengkap. Wong niku anggere pathokane gulune selengkap genah nek lara napas. Kalahe mayar nek munggung kula. Mulane wong niku perlu pengalaman. Kalahe kapakilan nek panjenenganipun pasrah kali kula tandangane. Mriko cerak kalen mboten. Yen perampok golek kalen. Yen pancen wani mangsa Buddha ayanana mangke kula labrake dak limpe ora ngali ketara busuk-busuk. Aku malah mati kabeh. Wah, pancen rusa temenan. Ampuna kula colong piyambakipun ora kalah. Jika sikile bujul-bujulke. Aku kula kok yo melu lemes. Mundur, adus-adus. Gustimu semblempit nang kono. Kepiye ku mau peristiwane? Mati aku. Wah. Bali bayu kok yo. Lu kale cepet temen yo ngejak Bali. Wah, ora kajen aku. Mungsuhku kudu sak layakku. Tanpa nganggo toh ora omong-omong. Jikal karo aku ambruk aku diblusuk-blusukke. Dibanting aku. Kok kalah. Tak wasip kok. Wah, ampun. Diwales diblusuk-blusuke leren-leren kok malah. Ora rampung-rampung. Pun gandeng panjenengan pun ketitik wadi-wadine. Monggo Sencaki ini kancane mboten mung setitik pirang-pirang. Akal-akal niku ana-ana wae. Niku wau jenenge Mbandrawajaya. Isih sedulur karo Udawa. Ning pangkate dhuwur Udawa, pancen dasare ya pinter Udawa.
biyen nek sekolah ya mesti ya Duru Dawa. Dua aja iki sekolahane mesti ya ming SD. Mula pangkate ming Temenggung. Liyane ngono kae ora iso. Kesakon nabu liyane ora iso. Ana dua jaya kok nabuh kowe ora. Aku manut Regen Mutagok yen penyandara tur kula monggo mundur kemenanging terang yen senajan Sencaki medal mriki ning Kresna ora metu kene. Pun cetha niku. Jaran Kresna ngertos yen mriki wonten panjenengan lajeng medal mergi ing sisih mriku. Ajeng kepripun le methuke sampean? Mongko wadya bala panjenengan ora ana sing wani. Dicaketi Kresna ora moplok awake kula mang pentungi. Mundur para wadya bala mulat punang satru sekti. Aku manut karo gunemu. Diunduri. Nek senajan aku mundur para wadya bala kabeh bakal tak dawuhi njaga tapel wates wonten negara Ngastina. Aku kuwatir yang iki wadi iki mengko bakal koyak suwawi kula derekan yulung tata-tata. Ya mangkat meneh.